Panjenengan tasih mirsani pawartos basa Jawi Yogyakarta. Pramirsa sisa woh-wohan menapa dene janganan kanyata saged dipun olah dados ekoenzim ingkang migunani sanget tumrap kasarasan pertanian peternakan enggo lingkungan. Cara damelipun ugi namung prasaja. Kados pundi caranipun sumangga dipun pirsani andharan menika. Toko buah. Masih ilangin dulu ya Mbak yang itu ya. Woh-wohan menapa dene janganan ingkang sampun boten dipun mupangetaken menawi dipun bucal temtunipun badhe damel reketing lingkungan. Kamangka menawi dipun kemunahkan disae, sisa-sisa woh-wohan menapa dene janganan kala wau saged gadhah piguna ingkang ageng. Salah setunggalipun kados ingkang dipun kemunah dening Neni Widuri saking Guwa Sari Pajangan Bantul ingkang ngolah woh-wohan lan janganan dados ekoenzim. Ekoenzim menika mujudaken cairan ingkang migunani lan saged dipun mupangataken ing balikriya, tetanen, kesehatan inggo peternakan. Menggah caranipun damel ekoenzim menika ugi kapetang namung gampil. Bahan ingkang dipun ginaken inggih menika arupi sisa-sisa woh-wohan ingkang boten bosok lan boten wonten uleripun. Woh-wohan kala wau salajengipun dipun kumbah inggo resik, salajengipun dipun rajang alit-alit. Bahan sanesipun inggih menika arupi toya resik sarta molase utawi tetes tebu. Supados asilipun sae lan maksimal menawi badhe damel ekoenzim 12 liter. Bahan ingkang dipun ginakaken inggih menika toya resik 12 liter, molase 1,5 liter, sawetawis woh-wohanipun 3 kg. Sedaya bahan ingkang sampun cumawis kala wau salajengipun dipun lebetaken ing setunggaling wadah. Saged arupi ember tilas cet menapa dene tilasing gendul toya mineral. Bahan wau dipun lermaken sadangunipun 3 wulan nembe dipun panen. Saking ekoenzim menika saged dipun mupangataken kangge nyemprot taneman, dipun olah dados bahan campuran sabun lan sak piturutipun. Tanggalipun menika sampun dados punika kados pundi? Mangke enten tanggale, Pak. Ditanggali. Sak menika damelipun tanggal 23, bejang panene tanggal 23 Mei. Dose panjenengan mangke meresani tanggal nggih panen. Khasiate saged kanggem betadin, saged kangge semprot tanaman, saged kangge disinfektan, ramah lingkungan. Ini ekoenzim ku saking sampah dadosipun ramah lingkungan, saged tingge pegel-pegel, saged nggih nyampuri sabun cuci, saged sabun mandi, terus sampo, pokoknya manfaatnya kata sangat, Pak. Ngolah uwuh organik menika dados satunggaling cara manajemen uwuh dados satunggaling barang ingkang mupangati. Saya menika tumrap manungsa, lingkungan keporo saged ngirangi gas rumah kaca ingkang wusananipun saged ngirangi pemanasan global. Mekaten Witilan Harif Yuda Asung Pelaporan.